صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. أما بعد, para kiai, para ngalim, para ulama kadah sanget ingkang rawuh, ingkang kula tepang Gus Saik dalah kiai-kiai lintunipun, Bapak Ibu masyarakat Margo Sari, ahli ngaji, ahli Quran, ahli solawat, ahli poso, ahli suwargo, sedaya kita hormati, kita dongaaken sehat panjang yuswa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kita dherekaken, Gusti Allah anggenipun matur ngendika wonten ing hadis qudsi. Hadis qudsi punika ngendikane Gusti Allah, tapi tidak termaktub wonten ing Al-Qur'an. Ngendikanipun Gusti Allah, ini ataitu ummata Muhammadin nuraini. Gusti Allah ngelingindika, aku berikan dua cahaya kepada umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang belum pernah diberikan umat sepanjang zaman, dan tidak semua orang bisa mendapatkan dua cahaya, dua keistimewaan.
Cahaya ingkang pertama didawakin nurur Ramadan, cahaya Ramadan. Jadi Ramadan sing begitu giwar, begitu istimewa niki, Pak. Ini hanya diberikan kula panjenengan sedaya, belum pernah diberikan umat saderengipun Kanjeng Nabi. Mula kula panjenengan patut bersyukur, siji dine awak sehat, loro panjang umure. Sehat panjang umur menangi Ramadan, alhamdulillah. Tur gelem poso, wah niki wis istimewa, Pak. Karena banyak sekali orang di sekeliling kita ya paringi sehat, ya umur dawa menangi Ramadan, tapi rada poso. Satu, karena persoalan kesehatan. Ana meneh ya sehat umur dawa niki menangi Ramadan ning ora poso, mergo napa? Krana ora dinehi kesempatan karo Gusti Allah. Poso iki toke enteng gampang tumrap kula panjenengan. Tumrape wong sing ra tau ora oleh pitutuh, tumrape wong sing ora disayang Gusti Allah, Ramadan terasa berat. Lasta alaika hudahum walakin Allah yahdi mayasa. Wong salwasul dalem matur, kula jenengan iso gelem poso, gelem ngaji, gelem sholat, lho niki ora mergo sugih. Nyatane sing luwih sugih ora sholat wonten apa mboten, Pak? Niki, Pak. Kula jenengan gelem poso, gelem ngaji ora mergo kuat. Tapi krana ana tetesan pitutuh. Lah tiyang nek wis ra pitutuh adoh dadi narak meneng wae. Adoh dadi abot dadi, larang mon dadi, mbok daleme karo masjid iki 100 meter kono. Subuh mireng assalatu khairu minan naum, langsung lilir mak jenggirat, buantal tendiang, guling tendiang, kasur tendiang, bojo. Tapi nek rung lepi tudo mae cedak masjid, ra tau sapa masjid, onten apa mboten? Ah terus nggih endi omahe iki, Pak? Nggih napa mboten? Omahe cedak musala. Emper iki gandeng. Ngono ya ra tau sapa musala. Apa meneh kok ming cedhak masjid, cedhak musala. Kula gadah tangga ngajeng omah kula, Gus. Ini Mbah iki bapakne Mbah sapa iki? Mbah Ahmad sekolahne tengen kula. Putrane Mbah Ahmad ning kula mbiyen santri pertama. Sprint ming ucul ngene. Niki, Pak. Kula gadah tanggi kandange mobil kula nu. Kali omah iki ambek gandeng sambetina petuk kula, Pak. Persasat ngarep kula ledalan nang nganti 50 meter.
Masa Allah, cedak kiai, cedak santri, cedak pondok. Lu yo salat ra tau, poso ra tau, traweh ra tau, ngaji ra tau. Tak nengke wae akresten. Masya Allah. Dadi sekali lagi, Pak. Lah kok yo ngaji niku ketok ego gak gogok nek ra le pituduh wegah. Nggih napa nggih? Masya Allah. Mula jenengan nek pengen dadi wong apik saka gampang. Niki, Pak. Masya Allah. Lho poso iki ngoten, Pak. Kula jenengan iso poso niku karena ada tetesan petunjuk. Nyatane akeh bocah umur 7 tahun, 8 tahun do poso ya akeh, ning bocah umur 50 tahun ra poso ya akeh. Nggih napa ten? Lha niki, Pak. Masyaallah. Mula kula niku ra tau methokke dawuh Kanjeng Nabi. Awe dhewe kon seneng nglakoni perkara sunat. Mergo nek perkara wajib nek cara bakul gek bali pokoke. Salat 5 wektu, poso Ramadan. Niki nek cara bakul gek bali modal. Neng batine niku le salat le nglakoni perkara sunat. Mula wong nek gelem nglakoni perkara sunat wajib arak dijogo karo Gusti Allah. Allahumma neng nek wong cok nyepeleke perkara sunat suwe-suwe nyepeleke perkara wajib. Contone poso, Pak. Cara cah santri kulino poso Senin Kemis, kulino poso Dawud. Masuk Ramadan ora masalah. Wis kulino poso. Wis kulino poso Dawud, kulino poso Senin Kemis, petuk Ramadan tidak masalah. Tapi kanggone wong sing ora tau poso sunat, ora tau poso Senin Kemis, ora tau poso Sawal, ora tau poso Rejab, petuk Ramadan. Nggih napa ten? Iki sing alasan aku jane poso ku kuat, sing ra kuat mi siji, mingling rokok ngene iki. Ana meneh aku ki poso kuat, Pak Ki. Ra kuat mi siji, le ngombe ngene iki. Ana meneh sing ra cetha meneh. Aku jane poso ki kuat, Pak Ki. Le ra kuat ki mung siji, le madang ngene iki. Lho niki kula panjenengan sedaya, Pak. Lho, mulai dibiasake nglakoni perkara sunat. Nek ngomong wajib salat sing wajib ming 5 wektu tok, liyane 5 wektu upama ora salat, wis aku melu tanggung jawab. Halo. Halo. Salat sing wajib 5 wektu tok, liyane 5 wektu upama ora salat ke rapopo. Dan selain 5 wektu iki mesti ana tujuane salat kuwi. Halo. Jaluk udan salat istisqa, ora mantep salat istikharah. Pengen tekan hajate salat hajat, pengen mandi dongane salat tahajud, pengen ampuh derajat pangkate salat tasbih, pengen tentrem uripe salat witir, pengen lancar rezekine salat duha, pengen cepet lunas utange salat jenazah. Kuwi sing wajib ming 5 wektu tok. Krono nek ra terangke ini kadang sunat dianggep wajib, wajib dianggep sunat. Ora wong digawe wong marga sarwe akeh, contone salat id ki sunat, mejite ramut nganti tekan dalan. Betul? Ning subuh sing wajib kok ora ana isine. Ya apa ora? Lha kaya ngono kuwi, Pak. Masya Allah, muga-muga bar ngaji dadi wong apik kabeh. Muga-muga bar ngaji dadi wong soleh kabeh. Lho sampe mbandoni le pesen karo santri, Pak. Awakmu ki nek pengin dongane mandi, anake soli solikah. Niki,
nek iso poso saben dino. Nah, nek ora kuat saben dino yo dawut, nek ora kuat dawut Senin Kemis. Nek iso urip kudu ana pasane. Dongane men iso mandi, keturunane men iso kuat, soli solika. Halo. Paling ora dolat yang poso Senin Kemis. Nyuwun sewu, Pak. Pak Presiden Jokowi iki poso Senin Kemis. Jajah. Lu putrane yo jos-jos, keturunane jos-jos, masa depane jos-jos. Level presidennya poso Senin Kemis. Hakono Margosari kene RT kok ora poso. Kok mboten poso nembe head nah ngono. Lho kaya ngono kuwi. Nggih. Nggih. Lho mulo sambang men masa depane cerah. Dungane mandi putrane soli-solika do poso. Nek kabutan poso Senin Kemis diparo ora apa-apa le poso. Ora kok njuk tekan luhur ke ora. Nggih. Ngono apa ibune dina Kemis, bapake dina Senin utawa sakwalike bapake nyenen ibune? Do poso. Nggih. Nggih. Ngono Bu, terutama sambang ibu ini do poso. Putra-putra ini men kuat-kuat, putra ini men soli-solikah. Mergo tirakat sing paling mandi dungan ini tirakate ibu. Jadi wong nes kulino poso sunat kepethuk Ramadan wis ora geger, kepethuk Ramadan wis biasa, kepethuk Ramadan santai. Gino bongi, kau yang menunggu yo. Pancen urusan ibadah, urusan ini Gusti Allah. Apa mena Indonesia ini buat negara Islam? Ora poso, yo ora popo. Neng siji, bahasane kulo ora poso monggo. Neng cocok pamer, loro cocok nantang, telu cocok nyepeleke. Ngono Bu, bahasa iki sambang kok. Ora poso kok menjadi kebanggaan. Meneh cah nom-nom saiki. Nek biyen acara paling keren rak buber, buka bersama. Saiki cah nom-nom sing keren ora buber, mokel bersama. Alah Masya Allah. Ngono pola dipasang nang konten, pasang nang status. Yo berah. Wah nampa telepon aku ki nek Ramadan ki acarane sibuk kan. Apa meneh bar buka ki aku terus toto-toto terus traweh bar kuwi darusan. Dadi nek arek ngopi-ngopi, arek mangan-mangan bengi ra iso hanjut isane esuk. Jumadi nek ngene-ngene. Wis werna-werna dijengke konten ki. Wis pecisan sarungan awan-awan tuku es teh pasang nong status ngono kancane sing siji mbok yo sing sopan sithik nek ngombe mangan sasi poso hormatilah Ramadan warunge tutup tutup tenan njuk dekne mlebu nah ngene iki rak yo ra konangan pesen kula kalih ngono wi ngati-ati Mbak. Lho, nek jenengan tau ngaji kitab Sulam Taufik, lho, niku mas-mas kiai niku. Awek dhewe iku nek ngopo? Nek nganti nyepeleke dawuh Gusti Allah, nyepeleke dawuh Kiai Kanjeng Nabi, niat nyepeleke, niat ngremehke, nek ra ngati-ati iso masuk ranah yang berbahaya sing jenenge sirik. Mergo apa? Nyepelek kedawe Gusti ora poso ora aja dodolanan. Nggih. Nggih. Lho kaya ngono kuwi, Pak. Mula kae nek masake ngono ngertos ana sing cok tukang lho YouTuber sing ahli
kuliner kae ming pengen ming viral nganti mangan daging babi ling ngawiti maca bismillah. Wah iki pelecehan tenan iki kuwi. Ayo viral tren diamuk wong sak donya. Ayo ngece to Pak. Mangan daging babi maca bismillah. Ora basa monggo jenengan ning yo mbok yo ngono, ning aja ngono. Apa meneh? Setunggalipun medal, Pak. Nalika Kanjeng Nabi badhe khotbah. Kanjeng Nabi minggah ondak-ondak kang mimbar khotbah, Kanjeng Nabi maos amin sampai 3 kali. Mula sahabat Mu'ad bin Jabal matur Kanjeng Nabi, "Onten apa jenengan kok kadingaren badhe minggah mimbar kok maos amin ngantos ping 3?" Oh ngene sahabat. Aku saurunge munggah mau petuk karo malaikat Jibril. Malaikat Jibril ki ngendika, "Kanjeng Nabi, sapa wonge umat jenengan sing amake sehat menangi Ramadan niki kok ora gelem poso? Mula wong mau bakal lebokke, bakal tak uncalke nang neraka jahanam." Halo. Halo. Kaya ngono kuwi, Ibu. Lho sampe Kanjeng Nabi akhirnya mulai kajibil, mugi-mugi umat panjenengan selamat Kanjeng Nabi. Amin. Sampang bayangke sing donga mulai kajibil sing amini Kanjeng Nabi. Ngono. Mulane sampeyan nggih awak sehat niki nggih. Awake sehat, kuat, ngaku Islam kok ora poso. Ngati-ati. Ngati-ati. Duh. Dosa gedhe Pak, aja dodolanan. Niki ora ngger wong tak omongi. Iki nang Kabupaten Temanggung, kek wong kene tok sing tak omongi, liyane urung. Berhenti cok buka videone ya. Nggih, aja cok nyepelekke. Masyaallah, mula kula anak-anak kula jenengan mulai cilik umur 7 tahun do dajari poso. Umur 5 tahun do dajari poso. Umur 10 tahun do dajari poso. Masyaallah. Apa meneh kok poso Ramadan? Masya Allah. Dungane mandi, Pak. Mula wong sing gelem poso Ramadan dungane mustajabah. Sak donga-dongane mandi, dosane di ngapura, amale ditikel-tikelke ganjarane. Suatu saat Mas Kiai pasti megelang niku wonten kembalan Kiai buka bersama. Dirawi kalih Allahu yarham guru kula Mbah Dur. Rampung buka bersama terus mahriban, kok anane sesak kae gedunge. Rampung mahriban ngoten niku terus dok salam, terus bar donga, terus bapakke terus miyos. Yo, rebubar wae terus dok traweh. Ngono ora sabadiah ora apa-apa wong poso idungane wis mandi. Masya Allah. Niki Pak. Mula kesempatan Ramadan jenengan ndonga sing tenanan jenengan di hajat apa di cita-cita apa di kepinginan apa, ayo Ramadan sing ditunjuke sing tenanan Bu. Ramadan sampeyan disuwunke sing tenanan, anake sing urung cetha-cetha, rezekine sing urung cetha, nasibe urip urung cetha, mumpung Ramadan. Niki Bu. Kula jenengan ki matur nuwun. Ora ana sing janji, ora ana sing garansi Ramadan taun ngarep menangi meneh, ora ana sing janji. Sopo ngerti kanggo jenengan iki Ramadan sing terakhir? Nah aku jeh suwe wong anakku jeh cilik-cilik. Pola sing nomor 10 saiki gek hamil piye ngono-ngono. Nah kula ki 10, Bu. Nomor 10 gek hamil iki.
Alhamdulillah. Sapa sing takon muni babone pira ngono kene. Suci yo pira. Lha niki kula panjenengan, Pak. Apalagi di akhir Ramadan niki ada keistimewaan sing paling luar biasa asmane Lailatul Qadar. Tiba mula sampe Mbah Ndori iki ndamel mujadah, mujadah Lailatul Qadar. Semu diser-ser narine teng grup-grup nika. Mun sampeyan padus ki ambak. Saking dene pengen jaga Lailatul Qadar, pengen jaga keistimewaane malam Lailatul Qadar, Mbah Ndori sampe ndamel redaksi mujadah Lailatul Qadar. Jenengan gelem mujadah, gelem donga, gelem tahajud pas malam Lailatul Qadar, khairu min alfisar. Niki lebih baik, lebih istimewa dari ibadah 1000 bulan. Masya Allah. Lailatul Qadar kapan yonten sing dipendapat malam ganjil. Cara Imam Ghazali ndelok lekasi poso. Lekasi poso dina Rebo ngendikake Lailatul Qadar malam 29 dan lain sebagainya. Ana sing ngendikake pokoke 20 munggah. Lah sing bener ya kuwi. Wis pokoke 20 munggah ra ono ganjile to niku. Ganjil genep kan legake. Niki Pak, samang bayangke to. Sampai malaikat mungkar nangkir dulu. Nek Ramadan cuti prehi ora nakoni wong poso, ora nakoni wong mati nang kuburan. Mula tau ana wong mati nang kuburan niku. Arek ditelken karo Mbah Ki, ora sah ditelken ora apa-apa, wong ki malaikat ra takon. Niku Pak, Masya Allah. Bahkan malaikat sing tukang nyiksa wong nang kuburan niki nek Ramadan 1 bulan penuh cuti Pak, ora disiksa. Wong mbok ahli maksiat ahli lima nang kuburan krana mulyane Ramadan cuti ra disiksa. Ha mengko malam bodho gek lekas bondemi meneh ndase dina iki. Kaya ngono kuwi mulyane ing sasi Ramadan. Masya Allah. Mula wong ketok Ramadan ketok nancep napa mboten iki di akhir-akhir Ramadan. Kapan Ramadan akhir kok samang saya mantep karo Gusti Allah, saya yakin karo Gusti Allah, saya pede karo Gusti Allah. Berarti Ramadan bener-bener mantep. Tu mancep ting ati kula panjenengan. Alhamdulillah. Ngono Pak. Wis Ramadan le tegole kerja sak nyandake wae Bu. Masyaallah. Lho sampe Kanjeng Nabi ning ngendika ketika di akhir Ramadan malaikat nggih dunya sak isine do nangis. Menjelang akhir Ramadan malaikat-malaikat do nangis. Dimaturi karo Kanjeng Nabi, "Lah kok do nangis li napa kuwi? Kok do nangis li napa?" Dimaturi le malaikat karo Gusti Allah, "Krana kesempatan ngeten iki, malaikat nganti melu nangis mesake umate Kanjeng Nabi. Nek nganti ora iso menghargai keistimewaan Ramadan lan urung ana sing janji Ramadan taun sesuk iki menangi meneh." Kaya ngono kuwi Pak. Dadi le nangis malaikat iki mergo apa? Krana saking dadi godange ganjaran, godange donga. Nawe dhewe le nangis le susah ra le wis meh bodho urung iso tuku apa-apa. Gena babadan Masya Allah. Mula monggo di Ramadan dimanfaatke saestu, dimanfaatke sing tenanan. Men kula panjenengan dadi wong apik kabeh, dadi wong soleh kabeh. Allahumma amin. Kula cok sering matur, wong ibadah sing jenenge wong ziarah, wong poso, wong haji, wong umroh,
artinya itu adalah bentuk spiritual ibadah. Sengko keto ara istimewane Ramadan, istimewane Zaroh, istimewane Umroh Haji akan kelihatan setelah Ramadan. Jadi urat Ramadan ke betul-betul iso nancep nonggon ati tetangre apa bar poso Ramadan lagi ibadah tambah sergap, lagi ibadah tambah istiqomah. Alhamdulillah. Jenengan jaro wali songo bar jaro wali songo ngong karo Gusti Allah tambah yakin, karo Gusti Allah tambah mantep, berarti jaroe mbeto keberkahan. Jenengan kondur umroh, kondur kaji bar umroh kok sholate tambah sergep, sholate tambah istiqomah, karo Gusti Allah tambah yakin. Oh iki berarti kajine umroe mabrur. Ngoten ketok mabrur ora ya niku bar kaji bar umroh niku. Kula niku tau dilek kaji Mbak ya sepoe nang daerah. Daerah Kaloran gini iki kandungan, iki kandungan apa Kaloran Mas? Iki daerah gini kira tak sebut ke desane cedak niki. Ya Mbak niku kaji kula kaget tenan kaji nggih Pak Kyai ya wis tak dongake. Njuk kula ki rong dina tak tilihi mereka. Kalau tekan mereka itu setengah rolas. Bapak itu budi empunting masjid. Masya Allah. Setengah rolas loh. Terus nong masjid. Wih, istimewa tenan. Elah mandang kapan meneh. Kira-kira bar setengah bulan gae. Wis mongso luhuran setengah siji. Mah jebule wis lekas ijeng lepre idoro. Kaya ngono kuwi Pak. Dadi kebaikan iki kula cok maturno mekang ibadah istimewa, nang Madinah yo istimewa, ning apapun ibadah sing apik tetep istiqomah. Istiqomah wae nang Mekah bu samang delok wong umroh wong kaji kok meneng rung tau dorono apa? Tak dongake muga-muga iso kaji iso umroh. Nongkono nang ibu atai do peng-pengan haluhur kok jam 10 wis do mangkat subuh niku lho jam 3 do mangkat kamu kok mereka subuhan ini jam 6 ya jel Pak wis engko nek asar kae setengah papat jam 2 do mangkat wis ra bali asar maghrib tekan isya angger ting mereka kula nek kaji pok umroh ning ngono kuwi ora ming nang kene tok mbok de ngono kuwi nang omah ya ngono kuwi tapi nang omah kok cok dolali. Apapun yang terjadi ibadah le istiqomah le apik mergo istiqomah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula di akhir Ramadan nongkolo jenengan ati kudu sing tenanan bahwa Ramadan tahun ini harus lebih baik daripada Ramadan tahun kemarin. Alhamdulillah. Mula Ramadan selain kulo penjenengan penggodokan iman menguji nilai-nilai keimanan, Ramadan juga membentuk kita untuk menjadi orang jujur. Krono wong poso rano sing ngerti Pak. Kulu amali bani Adam malahu ila som fa innahu li wa ana ajabi. Saking istimewane poso ki berbeda dengan ibadah yang lain Pak. Poso rano sing ngerti, sing ngertos namung Gusti. Ono wong kadang melu ngaji sesuk sarapan orang ngerti kok. Ono kadang wong umum iki kadang sementing melu traweh. Ngono esuk sarapan nek ketok traweh delok tangga ra ketok poso. Timbang poso ra traweh diarani ra poso. Nek jenenge wong umum ya monggo. Lho ngoten niku Pak. Masyaallah.
Coro jenengan poso kae kumu ping telu bu sing sepisan leteke sing pindho dileg kira-kira ngiringane ngerti apa ora? Ora ngerti. Ora ana sing ngerti, Pak. Masyaallah, mula Ramadan ae dewi membentuk untuk menjadi orang jujur. Maksud wong lanang-lanang kudu jujur. Nggih. Wong lanang kadang cok goroh kok. Ya bu ya. Kuwi kelakuane wong lanang ngono kuwi. Karen pel biyen aku ora seneng karo wong lanang aku. Kayon mbak. Mula teng Magelang ya sekitar 7 tahun yang lalu wonten gegeran. Ana sasi Ramadan wong lanang niku Pak. Bengi ya sahur, sore buka, Gus. Nang ki ambane kerja bangunan. Nek rolasan ki madiang. Hoyo ora ana sing ngerti. Wong nek Bali oleh mlaku dodoke lemes-lemes. Kaya ngono ku Pak. Wes, nek Bali nek buka ya tanduk, sahur ya rebutan karo anak-anak, wis. Koe wong sak omah anake telu ki ra ono sing ra ngerti nek ra poso. Lah suatu saat pas setu sore ra entes bayaran. Nggih to nggih. Rambung bayaran mampir warung tuku mie ayam. Eh dulala bali kudu andres ranggo mantol. Jedindil tekan ngomah tung gregesi masuk angin. Karo sing wedok terus jaluk keriang bu aku awake ra kepenak aku dikeri isi jenenge wong wedok iki nek wong salikah mbok ributa kaya ngapa sibuka kaya ngapa nek wis sambati karo sing kakung tinggal kabeh. Halo kuwi jenenge wong wedok salikah ngono bu pomon samangi poso Senin Kemis ngene lho bu. Bengi sampang sahur esok poso juk bapak niki sarapan urante bu dintekke pak aku poso poso apa poso Senin ngono kuwi sampang terus dintekke mergo poso kuwi sunat ning manut karo wong lanang kuwi hukume wajib ngono nggih pak mriki ndak ana wong wedok sing cok wani karo wong lanang oh sincok nyentak-nyentak ya ono sincok ngelarake hati ya ono sing pojok kono ki ngomong aku ya ora tau nyentak ro wong lanang ha ya wong wis rondo lah wong wedok sing salikah mau Pak langsung ngeri tenan cen abang tenan awake dhewe brambang Pak ora wah aku ora penak tenan brambang tenan tengah-tengah dikeri ngaku wetenge kembung geger Gus mutah metu mi ayam sing wedok wah wong lanang ra cetho bayi-bayi poso kok kaplek ra poso wong lanang mau kalah sampang wong wedok kok ngarani aku ra poso berarti fitnah walah Pak Pak wis ra poso jangan fitnah walah Pak Pak cocote mbok dinggo Pak Nu. Saking jengkel iki Bu. Wis kene wae Bu. Sama wong ngarani aku ra poso buktine ndi? Wong nuduh harus punya alat bukti. Rasa kokeang cangkem Pak. Buktine nang ngarepe kuwi bengi sahur karo jan kangkung mutah kok iso metu mi ayam ngene. Lah iki lho Pak, mulo cara istilahe wong biyen cok muni, sepande-pande tope melompat jatuh juga. Lho niki kisah perlu dihayati, mulo aja cok seneng goroh. Mong goroh wis suwe-suwe konangan. Masyaallah. Apa meneh urusan ibadah karo Gusti Allah. Masya Allah. Mula diantarane wong sing usung rusak ganjarane poso apa? Goroh. Halo. Sing rusak ganjarane poso goroh. Kula niku anu Gus. Tau petuk wong di acara karo wong
waktu semono acara dihadiri Pak Presiden. Wah, bagus wong top lah. Ning sepriki aku juk wah iki ora padha top ya ngono to. Sore-sore Mbah. Boe nek nyebutke wong aja sebutke alamate, aja sebutke jenengi. Nek sebutke loro ku dosa. Iki critane tok sing penting. Yo wis jam 5 nika, wis jam 5 punjul me mari wong acarane Pak Presiden ini nganti sore. Yo kula karep matur kali tiang niku. Wis kiai niku. Takon kula tak nyun sewu. Kula tak salat griyen aku. Monggo jeneng. Oh, kula sampun. Mandang kula sampun. Oh nggih. Mandang sampun wonten niku, njuk kula. Kula muni sampun. Pun, kula tak salat griyen. Ah, masjid e pundi? Ha niku nggih niku. Ngono. Kok kambahe njuk-njuki nututi kula. Nah, to mau ngaku sampun. Oh cocok goroh kaya ngene ku lho Bu. Mula mulai hari ini dan seterusnya, mula tetengere wong saleh ku ya jujur. Tetengere wong saleh ku jujur. Ngono Bu. Mula cah pondok-pondok nek dadi wong saleh do jujur. Aja cocok goroh. Ngono Pak, biyen kuwi Gus. Mbah Kiai iki ndek santri 40. Mano santri 40 kuwi niku karo Mbah Kiai iki dopasan. Manjang wis napa niku arak bubaran pasan karo Mbah Kiai dine jago siji-siji karo peso. Ayo kowe tak nei jago karo peso siji-siji. Tulung disembelih neng sarate kudu ora ana sing ngerti. Wis, nek ora ana sing ngerti, siji pitik tak neke, loro tak hadiahi. Siap kabeh? Siap, Pak Kiai. Langsung wektale wis tak nehi wektu sak jam. Langsung pitik jago umpetan. Ana sing nyembelih nang ngisor wit krambil, ana nang ngisor kandang wedhus, ana nang ngisor tong, ana nang ngisor genthong. Wis piye carane men ra konangang? Sebab nek konang pitik raneh ku ana sing mlayu nang kali, ana sing mlayu nang hutan, ana sing nyembleh karo tutupan sarung. Niku Pak, wis mandang wis kumpul. Ayo nek wis gak kumpulke. Teko kabeh. Cah 40 teko, santri siji Pak Sirun teko. Cara sak iya jenenge Yono apa meneh? Yono. Iki ndi ge? Kancane kumpul kabeh iki wis gor wis disembleh kabeh, Pak. Jago patamu sembleh kabeh niki mbake iki. Yo. Tenan. Yono cepet. Lah Yono teko rono ge, Pak. Palai jenggo peso karo nggo pitik jago. Wah, iki rono ku surai karo kancane. Ora pahlawan we. Ora gaul. Mulem blak ora jegot goblok lho. Nembe dak digojlo kiye, Pak. Goblok goblok. Kowe pengalaman nyemblak ngono kok. Eh, kok sih ora do geger. Mbah Kiai jengkel ora sa geger, tak takoni. Wis sembelih kabeh sampun. Yono tak takon, lah kowe kok rung sembelih nopo? Mbah kula niku bingung. Ah bingung kok piye? Lah syarate jenengan kan nyembleng kudu rano sing weruh. Ah terus aku aja nyembleh niku ra sida ajeng kula sembleh tetep ana sing ngretos. Wah surai kabeh. Ora mesti sing ngretos pripun ajeng kula umpetan tetep konangang sing ngonangi sinten? Gusti Allah. Masa surai karo kabeh. Ya wis kene. Oh berarti kene sing 40 jagone gorene kabeh. Ki berarti sing bener ki ora sing awakmu sing 40 iki ya ana sing bener kiye. Nyatane niki wong jujur renarene tetep konangan Gusti Allah. Akhire ya ana. Masyaallah. Akhire ngono wis ngono ya. Awakmu ora mung trima tak nehi pitik jago, tak tambahi sijine, bar iki terus bali tak tambahi anak wedok.
wis terus kancane do mudiar kowe ngene-ngene. Lho kaya ngono kuwi, Pak. Dadi awake dhewe iki masyaallah, nek iso do goro. Goro kaya ngopo? Tetep kon nangan. Masyaallah, ndak romandone hikmahe dhewe dadi wong jujur. Alhamdulillah. Ora masalah lanjut, lanjut Gus iki wis sak jam yang ngene. Pripun iki? Terus ki. Ning yo do nunggu. Terus ngoyo-ngoyo do bali aku pidhato dhewe kaya wong wayan ngono iki. Nomor kali dawe Gusti Allah napa? Nurul Ramadan. Satu nurul Ramadan, yang kedua adalah nurul Quran. Cahaya Al-Qur'an. Masya Allah. Maka satu-satu bacaan ini, Pak, sing ora paham kok ngetoke ganjaran niku bacaan Al-Qur'an. Dan satu-satu bacaan yang disunahke karo Kanjeng Nabi, termasuk ana telung perkara kewajibane wong suwo karo anak, di antara napa? Kondho maca Qur'an. Lho niki, Pak. Masyaallah. Mula anak-anak kula panjenengan kandha maca Quran. Allahumma sholli ala Muhammad. Tiang niku, Pak. Setunggalipun wekdal wonten Mbah Kiai sing masyhur asmane Mbah Kiai Imam Ahmad Ibnu Hambal, termasuk ya golongan madzhabul arba'ah. Kiambakin tau ngimpi, ngimpi kok petuk Gusti Allah. Masya Allah. Ngimpi tau kaya-kaya omong-omong langsung kari Gusti Allah. Mula ngimpi sing istimewa iki nang donya telu, Pak. Ngimpi kaya-kaya iso omong-omong Gusti Allah, loro ngimpi petuk karo Nabi Khidir, telu ngimpi petuk karo Kanjeng Nabi. Wah, niku tetengere wong istimewa nek ngimpi tiyang napa perkara tiga niku, Pak. Lah Imam Ibnu Hambal ngimpi petuk karo zati Gusti Allah pun ping 99, Pak. Sangang puluh songo ya mbak inganti matur nong ati carane yo ngudoroso pokoknya aku nek ngimpi meneh petuk karo Gusti Allah aku arak matur niki, Pak. Ngimpi meneh tenan matur Gusti kulo tak matur sinten teng dunya niku sing dadi balane jenengan, sinten teng donya nu sing dadi sedulure jenengan, sinten teng donya nu sing dadi kesayangane jenengan. Kanjeng Nabi ngendika bikira atil Quran, wong sing dadi iso ngancaku, wong sing paling tak senengi aku ya kuwi wong sing ahli maca Quran. Bayangke, Pak. Jadi ono wong kok ahli maca Quran, Mbak. Di bolo kok Gusti Allah. Masya Allah. Di kenalan kok Gusti Allah. Ibaratin di konco kok Gusti Allah. Agak sampangin duwe kenal lurah wis gayane pol. Iki Pak Lurah rawuh mboten iki. Wis ya lurah iki. Aku karo Pak Lurah iki ya wis meneng-meneng iya aja mambu jenengan kenal karo camat opo meneng nanti kenal Pak Bupati mulut wis pol-polan, Pak. Lah wong ahli maca Quran kok dadi kancane, dadi kenalane, dadi kekasihe Gusti. Masya Allah. Tiangnya ahli maca Quran keturunan ini ke soli-solikah
tiang ahli deres Quran, Pak. Keturunan ini ampuh-ampuh. Tiang kok ahli wirid Al-Quran, keturunan lu jos-jos. Kula nu sering meniteni, Gus. Ah saya bengian bahasane saya ora karu-karuan. Kula niku saking griya Pak Lurah. Saka ngomah nu jam 3 bengi. Esok ding, 3 esok. Iku jam 3:30 sekawan. Krono arek nyimake anake sing nomor piro to kaya anake iku sih. Nanti cok lali ya nomor 6 popiro tok wih nomor 6 jemput terus simak ang angsal gangsal jus ini cara sekolah yo kelas gangsal acaranya setengah pitu enjang ya setengah pitu enjang sekolah griyo ini jam 3 setengah sekawan muangkat wale subuang meduntol Semarang niko le mulai simak angin jam sekitar jam itu Gus. Ki jam kok kathah sak podon kathah ana sing 5 jus, 10 jus, 15 jus, 20 jus. Dadi ning ngapal Quran setiap 5 jus kan disimakke. Nek lolos 5 jus, gek lekas 6 jus tekan 10. Nek lolos 10, gek lekas 15. Le niki Bu. Nah jam 11 rampung ngenteni kancane le penyamatan karo Mbah Kiai. Le dine carane bintang bintang kenaikan ajeng marib gak diparingi wis marib kula pamit marib tak sing Jeporo wau wow. Wis iki kok aku nek nganti linga jeneng kono kok ora tekani iso dantemi ya ngono mergo jan-jane kan ngajeni malam Senin nggih krana khol Mbah Nyai Khudori nggih kula mriku wah iki linga cita geser buah oleh melaku bung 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 alhamdulillah masya Allah aku udah nyimak Quran ibu ada yang rong puluh ada yang selawih ada yang telung puluh Pak masya Allah kaya ngene Bu lah rata-rata wong ini ahli Quran keturunannya cerdas-cerdas keturunannya ampuh-ampuh alhamdulillah ngono Bu. Lho sampe Kanjeng Nabi ngendika khairu ibadah fi Ramadan, api-api ngibadah nang sasi Ramadan maca Quran. Halo. Sampe bocah-bocah nek tengen kula, Gus. Pasan tengen kula awal Ramadan wis tak omongi. Pokoke syaraté nek arep bali kudu katam Quran sepisan. Wonten baline kan tanggal 21 tanggal 22. Nek putra niku njenjang rebo putri kemis. Nek urung katam sepisan ra oleh bali. Nek kok gelem katam ping 10 minim tak hadiahi sarung BHS. Sarung paling ngetren cara santri sarung BHS. Contone ya kaya kaya iki lah ngene iki. Sorry Gus ngene. Kaya ngono Pak. Nganti pokoknya apa mulai tekan tangga rong puluh kok katan peng telung puluh tak hadiahi umroh gratis tenan Mbak kaya ngunuku wingi muada'ah niku malam Selasa di absen tenan tenan sing katan peng 10 niku cah pitu nge cah 5 cah 6 sing katan peng 11 niku lari 3 sing kantam ping 13 laris tunggal iso cah 11 tak kira-kira do setengah guyon jeplit do tenanan Pak akhirnya kiai ini kelangan BHS 11 Pak BHS itu paling murah Bu patang atau sewu sing larang nganti 20 juta wah semangatnya pol bahkan sange senenge kali Quran kula nek traweh kira-kira sak kabupaten Magelang paling suwe mboten pamer Pak kula nek traweh niku pokoke rokangat pertama sak lembar wonten rokang mboten sak lembar sak rai rokangat kedua sak rai dadi 20 rokangat nek Quran gede niku kan sak jos enten 8 lembar
tiap sak traweh yang niku angsal 10 lembar. Sak niki wingi wau dalu kula ngimami traweh niku pun angsal 26 juz. Ngono Bu. Masya Allah. Ora mergo hafal Quran kula itu Quran sing paling gede dhewe. Wah, nek sak meja ana nek setengah meter wonten. Niku Pak angger Ramadan Pak Lurah tak gawe meja dhuwur. Tak waca. Rokangat pertama rai kene, kedua rai kene. Kamangka disepeker ngertine wong kono-kono, Bapak Kiai iki hafal Quran. Ning wingine tau konang yakin kuwi Gus. Urung rampung fulsane entek. Mati listrike, akhire genti kulhu. Kelingan aku Pak Kiai. Aja podo senenge pol kae. Niku rata-rata le trewe sak jam. Panggeram isaan niku jam 7 jam 8 nembe rampung. Masya Allah. Kaya ngono ku Ibu, saking senenge kali Quran. Masya Allah. Ya niku nganti pokoke sing lanang tak hadiahi BAS, sing wedok tak hadiahi gamis. Bahkan bocah-bocah do mondok kok ngapalke Quran iso rampung 30 juz. Kena disimak. Niki le ngatamke ngapalke niku. Kula hadiahi umroh gratis. Niki mboten promosi, Gus, mau ngabari. Lha nek kanjeng Nabi ngendikan manis tadharal Quran, faharrama haram, fahalala halal, adkhalawo jannata. Wong iki kok iso gelem maca Quran, apa meneh gelem apal Quran, nglakoni dawe Al-Quran. Wong mau syafaat Quran mlebu swarga, lan arek nglebokke 10 orang terdekat jatahe mlebu neraka, mergo ndek anak iso maca Quran, apal Quran, dadi mlebu swarga. Allahumma anak kono mlebu swarga ya mesti kula dijak mustak umrohke kok. Masa barokae Al-Qur'an. Mulane iso Ramadan jenengane iso kudu katam. Halo. Nek iso Ramadan kudu katam. Syukur ping telu. Para-parai pindho paling parah sepisan. Halo. Mergo wong nek Ramadan wis ra tatam Quran, apalagi di luar Ramadan. Krana asmi sunate niku kula jenengan setiap bulan kon ngatamke sepindah, Mbak. Tau medhokke dawuh Kanjeng Nabi, nek ana wong 40 dina kok lindeles urung katam kuwi, kuwi hukume makruh. Halo. Halo. Ora meh makruh kabeh jajal ngono iki. Masya Allah. Mula guru kula le ngajarke karo capondok angger bar marib kon mujadah maos Quran tekan isa iku rata-rata sak juz nggih. Biasane marib niku Pak teng pondok mujadah duku isa Quran yo kira-kira sekitar 20 menit sampai menit bar niku maca ayat kursi ping 7 wala yaudhu hidhuma ping 49 ya hayu qayyum 41 terus ya fatau yalim 313 niki terus istighfar zikir niku biasanya maghrib rampung isya nggih ngonten lha teng omah ku tak terus sing ngonten niku niku rata-rata jaman teng pondok spriki pokoke maca Quran sak jose. Masya Allah. Kaya ngono guru-guru le ngajarke awake dhewe men istiqomah ledo maca Quran ngono Pak. Bahkan api-api hiasan ngomah apa bikiro atil Quran api-api pajang ngomah apa pajangan maca Quran omah nek pengen barokah ge maca Quran ge terus Quran ge. Masya Allah Pak. Mula nang meja-meja tamu sing utama nek iso koi Quran cara ngendikane Imam Ghazali Pak. Uwong iku nek sedina kok gelem maca Quran. Wis mbah sepira nek iso sak jus ora setengah jus ora sak lembar terus setengah lembar. Mula atine kehidupane arak dijogo karo Gusti. Sekali lagi.
wong kok gelem demek gelem baca Quran. Mula kehidupannya ra dijogo karo Gusti Allah. Lho kaya ngono kuwi, Pak. Masyaallah. Dalem kene ana Qurane. Masyaallah. Saoran-orane awake dhewe urung gelem maca Quran, pokoke nek iso nang omah kudu ana Qurane. Halo. Jenengan kondur kok ndung ana Qurane, sesuk tuku. Nek ora kok bermaca niat ge jimat. Abiye wong ra kober. Ni yo tuku. Mosok jimat kok nyolong nang masjid. Ngono, Pak. Wis omah ku nek ana Qurane Bu, bebas kebanjiran, bebas kebakaran, bebas angin topan. Alhamdulillah. Mula nalika Merapi geger ana lahar dingin. Apa ndok ngen kula ora kena. Nek muni protes, ha nggih wong adoh ngono to. 20 kilo kok ngene. Lho kaya ngono ku, Pak, masyaallah. Putra-putra kon do ajar Quran, kon deres Quran. Sama kudu iso maca. Nggih, belajar nek urusan agama tidak ada istilah telat. Beda karo urusan dunia. Sama belajar Al-Qur'an 7 tahun luwes, 17 tahun luwes, 17 ta 70 tahun luwes, Pak. Beda karo urusan dunia njajal mbah-mbah sepo-sepo ke, Mbah. Sama sok Senin teko Gorok Abang nggo klambi putih. Mangkat sekolah SD njajal. Keguyu wong sak kampung niku, Mbak. Dadi nek urusan akhirat ora ana istilah wagu, Mbak. Wis jenengan do maca Quran, latihan maca Quran. Ora paseh ra apa-apa, sing penting maca. Timbang paseh ora. Kula cok ngono, Pak. Sementing teko salat, ora khusyuk ra apa-apa, sementing salat, timbang khusyuk ora. Wis teko sedekah, ora ikhlas ra apa-apa, sementing sedekah, timbang ikhlas ning ora sot. Nggih, mboten? Wong ngomongi wong umum kok dadak dangki-dangki. Jajal sama kok wedeni wong salat ku nek ra khusyuk dosa lho. Akhirnya kok aku sumbok di aku wedi dosoi. Wah aku sholat ra iso kusuk timbang doso kan luwung ra sholat ngono-ngono. Ana meneh dingendikani wong sedekah nek ra ikhlas malah dadi siksa. Mugane aku wedi timbang doso kan luwung ra sedekah. Ana meneh sama dengan dikani toko so dipangan mentah-mentah wong maca Quran iku nek kleru wis kleru laknati. Oh aku kuwi jan tak titeni tenang ngaji karo Pak Kiai kuwi mula aku jan rawani maca Quran. Masyaallah. Nek cara kula ya kaya mau, Pak. Sing penting teko maca, ra paseh ra apa-apa. Sing penting maca, timbang paseh ora. Sing penting teko salat, ra khusyuk ra apa-apa. Sing penting salat, timbang khusyuk ora. Sing penting teko sedekah, ra ikhlas ra apa-apa. Sing penting sedekah, timbang ikhlas ora sot. Ngono, Pak. Ya panjenengan kadang-kadang main nang nggon syariat iki cok lucu, Pak. Contohnya sholat mau tak atur ke pancen sing wajib limang waktu, Pak. Sangi sore limang waktu ranking sing utama ming bak dia kobliya karo witir tok, Pak. Setelah limang waktu rankingnya ming kuwi sing gede kobliya subuh. Sami kanjeng Nabi ngendika ana wong kok gelem sholat kobliya subuh utawa sholat fajar rong rekangat. Fatihah pertama maca alam nasroh, Fatihah kedua maca alam taro. Dawe kanjeng Nabi arak diilangi kabeh kesusahane. Allahumma. Mulai sesuk dilakoni. Nggih. Nggih. Qobliyah subuh rong rekangat. Lho, kaya ngono ku Ibu. Masyaallah, ana meneh sing pempengang sunat iku napa? Qobliyah dhuhur ba'da luhur. Qobliyah loro ba'da loro. Jumatan nggih ngonten. Niku sunat sing jos qobliyah loro ba'diyah loro. Syukur qobliyah papat ba'diyah papat.
Ba'diyah meneh sing jos meneh Ba'diyah Maghrib rong rekangan sauringe omong-omong gejo wiridan meneh Ba'diyah Isa rong rekangan niku syukur patang rokangan sampai kula maca fadilai jamaah Gusti kitab Minhajul Qawim teng mriku dingin dikake ana wong kok gelem salat bar isa pitu rakaat nu ba'diyah sekawan witir 3 ana wong kok bar isa gelem salat pitu rakaat dawuh Kanjeng Nabi mula kaya sunat salat sunat sewengi nutup. Halo barisa gelem sholat pitur kaya sholat sunat sewengi nutuk samang wis tau sholat sunat sewengi nutuk bon aja nopo dereng boro-boro jenengan gak aku kiai berung tahu kok ngono pak mula selain Ramadan jenengan diajegake nggih Ba'diyah Isa papat witir 3 nanti bocah-bocah cak pondok tak omongine barisa kuwi Ba'diyah Isa do papat witir 3 asline pak asline traweh yo ganjarane sak ngisore Ba'diyah asline ning gandeng wong umum ngonten ora terlalu dibesar-besarke nggo jora traweh ayo kaya mau kae subuhang wajib rano wonge sholat id sunat dualane ramot nggih mboten akhirnya rai niki masjid niki nek sholat itu kan dalan toh kalau nasiung nong dhuwur gendeng bareng ya ngono kuwi njak sambang umpamane dadi tukang khotbah nong masjid kok njuk atos-atosan sing wajib ki subuhe sholat ki sunat timbuang sambang sholat id ra subuhang luwe apik subuhang ra sholate ra popo wah iso larak tenan senajan pancen ngono kuwi pak ni yo ra ngono entek tenan nek cara adik kan nyerang ngono to cara guru kula mbadur mbok yo wonge mending-mendingan ra ketang setahun sepisan lunga nang masjid ya mending-mendingan gelem traweh timbang blas mending-mendingan raketang setahun sepisan gelem nong masjid timbang blas neng asli neng ki ngoten niku Masya Allah mula wong cok kon ngaji wong nek gelem ngaji cok ngerti iki wajib iki sunat iki makruh nobu Masya Allah apa meneh jenengan iki Bu lah bar kuwi nek secara umum sing mentok ganjarane pol-polan apa salat jamaah wah iku nek cara nang fadilah ing fatul muin iku ora ana dhuwure Pak amalan nang donya asline mentok niku mentok-mentoke pol-polan salat jamaah niki ing fatul muin ngeten kewajibane Gusti Allah sing utama kan salat 5 metu. Sunate Kanjeng Nabi sing utama ya apa? Jamaah 5 wektu. Mula ana wong kok gelem jamaah 5 wektu. Wo, ayo wis. Wis bener-bener jejeke dawuh Gusti Allah, bener-bener nyekeli sunahe Kanjeng. Apa meneh kok subuh? Wah, sing paling pol-polan ganjaran iki jamaah kok subuh. Paling abot ganjarannya paling oke hasil liane Ramadan masjid kini subang rarana wong itu apa meneh kok subuh jamaah subuh dino Jumat Kanjeng Nabi ning ngendika wong sing gelem jamaah subuh dino Jumat kaya salat nang Masjidil Haram halo masyaallah ngono kuwi sithik-sithik samang domongi terus damalke nggih ngono bumula cara guru kula Badru ngendika wong ngaji sing didelok ora akehe ora ramene siji sing didelokke ngilmune loro berkah tandane ngilmu berkah apa lakoni
ngono bu jamaah ya dilakoni sing tenanan. Nggih. Nggih. Oh, jaman takon masa iku nompo ndone ra jamaah konangan kon ngoras visi. Ya ora kebijen ge. Jujur kula mbiyen ki jamaah nang pondok Mas Kiai, ora mergo 27 derajat. Ming wedi nek samar kon nguras. Tapi barokah bapak guru berangkat dari keterpaksaan lama-lama menjadi kebiasaan. Iki jenenge barokah. Nggih, ya kula tak biasake, bocah-bocah tak biasake jamaah. Ha iki nggen kula nu Mas Kiai kewajibane cah pondok iki papat. Pokoke jamaah, mujadah, ngaji. Nek sing jek sekolah tambah siji, jamaah, mujadah, ngaji, sekolah. Nek wis ra gelem kuwi rasa nang pondok bali wae. Ki huda kok nang omah ora gelem kuwi kuwi. Lho kaya ngono ku lho Bu. Masya Allah, kulo ajegake Bu nek mboten teng aula, nek kulo ngaji nang luar kota minim kulo jaga jamaah karo bocah karo supir kulo. Alhamdulillah nang pondo ndek supir telu Mas Ye, lanang kabeh dadi ra tau head ngene. Masya Allah, alhamdulillah. Dadi kembali lagi kulo jenengan pengen uripe berkah oleh pitu duwe goso tandane wong istimewa siji gelem poso Ramadan, loro gelem terus Quran. Insya Allah gesang kulo penjenengan iso istiqomah kapan dipundhut. Muga-muga husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma fir lana dzunubana khotoyana kulaha kama rubbayani sohirona wa manasaluka husnal khotimah wa na'udzubika min suiha. Ya Allah Gusti dateng panjenengan barokai Ramadan, barokai Quran, barokai ngaji, barokai nuzul Quran. Mugi-mugi iman Islam istiqomah, putra wayahe soli-solikah, rezekine lancar berkah, keluargane sakinah mawaddah warahmah, sing susah dadi bunga, sing nandang gerah paringi sehat, anak putu sing rundi bojo cepet jodhone, sing rundi putra enggal di putra, sing rundi dalem songge omah, sing dodol laris dagangane, sing tani akeh panene, sing diusaha lancar usahane, sing diutang cepet lunas utangi. Dadi wong mulya donya akhirat, sugih donya akhirat, cukup donya akhirat, iso kaji, iso umroh sanak putu, iso salat ing Masjidil Haram, iso salat ing Masjid Nabawi, iso zahroh teng makome Kanjeng Nabi, lan kapan do kersake husnul khotimah. Robbana tiapi dunasana wa bil akhirati asana wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.